Kan gani kalian tak gani apa sih? sesok kan ono gelar karya P5 toh? Iya, sesok Senin toh. Lah, kui acarane apa wae toh sah? Gelar karya gitu ono hasil karyane dewi, misalnya gawe batik kuwi diperagake terus dipamerke ngono. Lah, terus apa meneh? Jare ya ono dodolan barang ya sah. Iya, dodolan terus apa kuwi hiburan, tari, nyanyi barang. Lah, kowe meh dodolan apa gak? Aku dodolan es lilin wae. Lah, kowe dodolan apa sah? Sing jelas aku ora dodolan hatimu. Special perform.